Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Ahzabi madaniyatun salasun wa sab'una. Utawi iki kubab tentang surat Ahzab. Madaniyatun hiya madaniyatun. Di surat Ahzab itu diturunkan ning Madinah. Salasun iku telu wa sab'una lan 70 para ayat dan ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin innallaha kana 'aliman hakima wattabi' ma yuha ilaika mir rabbik innallaha kana bima ta'maluna khabira. Ya ayyuhan nabiyyu he eling-eling nabi ittaqi wedya sira Allah ing Allah. Maknane dum tegese nglanggengno sira ala taqwa ing atase takwane Allah. Wala tutik lan aja nuruti sira al kafirina ing pira-pira wong kafir wal munafiqin lan pira-pira munafik. Maksude ora oleh dituruti fima ing dalam perkara yukhalifu kang nilayani apa ma syariataka ing syariat sira. Inna wa satamne Allah iku kana ana sapa Allah taala iku aliman bidat sing pirsa. Manane pirsa bima lan perkara yakunu kang bakal ana apa mah pirsa qabla kauni sedurunge dadine ma atau terwujude ma. Allah itu mengerti sesuatu sebelum wujud, tahu bahwa itu akan wujud. Maksudnya sedurunge wujud ya mun pirsa nek wujud. Hakiman tur dat sing bijak fima ing dalam perkara yakhluqu kang gawe sapa wa taala kuwi. Wattabi' lan anu ta sira Muhammad ma ing perkara yuha kang den wahyana apa ma ile kamaring sira mirobika saeng pangeran sira. Maknane ma yuha ilaika il Qur'ana tekse Qur'an. Al Qur'ana ini badal saking ma terus maf'ul bi il Qur'ana tekse kowe anut ing Qur'an. Inna wa satana wa bima kan perkara yak maluna kang lakoni sapa wong akeh khabiron dat sing pirsa. Wa fi qira'atin nang sisi qira'ah bil faqaniyati lan titik dhuwur bima tak maluna khabiron. Terus kira ayat kita, kira ayat asim. Wa tawakkal ala Allah. Wa tawakkal lan pasrah sira ala Allah ing atase Allah fi amrika ing dalam urusan sira. Wa kafalan nyukupi sapa billahi Allah apane wakilan dat sing kena dipasrahi. Maknane khafidun tisidat sing jaga laka maring sira. Lawa umatu matawi umate kanjeng Nabi ku taben ku anut lagu maring Nabi fidalika ing dalam mengkono-kono perintah kon anut pangeran, perintah ora oleh taat ning wong kafir, terus perintah kon tawakal. Wa ummatuhu ta umat Nabi ku takon anut tahu maring Nabi fidalika ing dalam mengkono-kono kabeh kena hitop kulihi sakabehane dalem. Maja ala orang gawe sapa Allah taala li rajulin maring wong lanang siji utawa maring wong sitok mingkol beni saking ati loro. Maksud ati loro pikiran loro utawa asal loro. Mun sampeyan anut kula mawon manane iki. Mingkol bene saking ati loro. Manane ati loro iku asal loro. Utawa materi sing master loro, materi sing pokok loro. Fi jawfi ing dalam jerone insan atau jerone rajul. Dan jerone insan ya rajul. Rodan krana nolak alaman ing atase wong kala kang ngucap sapa manal kufari saking wong kafir. Oleh ngucap ngene, innalahu. Saat temne iku tetep keduwe wong-wong rajul utawa wong sapa wae kalbeni ana ati loro. Yakilu kang iso mikir sapa rajul bikul len kelapen saben-saben suci minggu masangking kalbeni sing sifate ati mau afdhalah ingkang luwih agung utawa luwih hebat min akli Muhammadin dibanding akale Muhammad. Pon niku siji hukum. Wa ma ja'alalan ora gawe sapa Allah taala aswajakum ing pira-pira bojo sira kabeh Allah irupane aswad. Diam jatin kelan hamzah wa yain lan ya Allah I wa bila yain lan ono hamzah tambo ya azwajakumullah itu zahiruna atau tadzaharuna bila alifin kelan ta alif tadzaharuna qabla ha sedurunge ha wa biha lan kelan alif wa ta lan ta asaniati kang kaping 7 tadzaharuna fil asli dan asali mudghamatan akhirnya kita napa wa ma ja'ala azwajakumullah tuzohiruna min gunna. Nah kira-kira mereka yang bilang tadzoharun. Kok mikir kono bareng. Serai. Kalau saat ini seneng pikir WhatsApp, seneng
Ya seneng-seneng nambah ilmu. Tidak diulangno dadak bingung. Bingung sing diulang maksudnya. Tapi kira asapa itu penting loh. Artinya penting itu nopo nih. Kadang kita itu tidak bisa mendapati makna kecuali dengan kira asapa. Misalnya gini. Nah umumnya imam teng mriki nak maca suci. Lasta alaihim bimusaitirin bisot atau sing umum. Sot kan. Nah itu secara teori itu salah. Salah itu ya salah teori ini, tapi riwayatnya bener. Gak nak bimusaitirin itu tulisannya sin, dhuwure sot. Apa tulisannya sot dhuwure sin? Apa ngisore? Duri. Yang bener, sofa ora ahli masa abu deh. Kowe tau maca napa pasti mau? Apal gitu ya tak semak. Enggak tulisannya enggak gue. So, terus sini ning dhuwure sot nang isor. Tenang nih. Masa apa gitu? Tidak. Wah, aku sampean tuh iso maca. Ngosok dhuwure. Sine ku ning dhuwure apa ning isore? Ya ngaji nganti subuh kan sing kuat. Muga sesuk beraya sing kuat. Tak ulang nganti subuh. Kuat kok. Sekali turu ditakzir. Lho biasa ngaji 4 jam. Nak pasanan kalau ngaji bar isak nganti jam 11. Padahal jam 8 berarti 9 10 11 menganti jam 12. Ya sekali-kali ya pasanan ngaji bar isak sampai subuh rasa sahur. Langsung ke swarga. Apa? Kalau sini, iya kira aku tak Quran Arab. Ndak kalau terang nama ini. Bimusaitirin bisot. Iki maknane kan menguasai. Iku neng kamus, sampean golek ning kamus muncit, kamus napa mawon. Madi saytoro dengan sot itu gak ono. Kabeh ku sin. Jadi sing maknane nguasai iku sin. Saytoro yusaitiru saytorotan. Wa musaitoron fahuwa musaitir bisin. Iku maknane nguasai. Tapi masalah Quran iku riwayat tuh Hafsin sangka qiraai Asim macane sot. Akhirnya kompromi itu ya ditulis sot tapi dikai mestinya teori ini itu sini itu nih sorry mereka gak terbaca teori ini le kaidah le tapi aku roh yang penerapan itu karek kemenak misalnya itu kemenak wong kula niku ora kecelok wong alim ora berausul wong ora pegawai negeri ya tapi wis rapopo barang ngono ae. Saya kira inna woha apa pak sing itu mangdal ladi yukridoha korton gak sing wawahu yakubidu wayak sih ayo saya ki tulisannya apa so sini dua orang misal yang dua mereka diwaca si ya mas nah iya bocah kandani itu wajar bocah lali kurane mas bocah sakti. Ya, jadi gunane kira asap iku nak kena nggo ngelacak soro. Saiki kowe golek ning munjid. Kira-kira ketemu gak materi bahasa toyab sutu bisot. Kira-kira ketemu to nganti mati ku. Kok sing maknane beber rezeki iku sin bahasa to. Lah lucune Imam Asim sing yab sutu ya mok sitok tok, liyane diwaca bisin walau bahasa to wa rizqa. Wa zadahu fil khalqi saya gitu kan, custom aja nih. Apal ya, senam. Nah, tak warai jadi wong alim. Mau nak reso ngalim yo niru gaya nih wong. Nak reso soleh niru. Mulane agak wiridan beda-beda yo niru wong soleh. Jadi ceritanya orang soleh sampai mati. Ini cerita nyata kan. Jikon maca la ilaha illallah gak gelem malah beda-beda. Wah anak putune susah nangis. Piye bapakku wong alim wong saleh kok maca la ilaha illallah. Beda. Terus ketika nasi itu mati lalu wong alim iki ora sudah mati.
cerita aku mau dong ketemu iblis nawani aku pas ngelak banget nawani minum jadi aku gede-gedeki iblis seorang gede-gedeki jadi lain-lain aku menafikan Tuhan selain Allah lah menafikannya itu disimbolno gede-gede itu maknanya orang gede menolak Tuhan selain terus pas ilawo itu sakjane nak coro sebagian kaifiyah itu la ilaha illallah pas tek itu neng kiri janggute pas kenceng tapi nak jika kaifiyah ngono dak ada itu ulama kayak aku nentang kaifiyah tapi yo ben sing ngono kaifiyah mulane dunya iku ben macam-macam nak mbok gawe aturan mari wong rupa tapi nak ra diterangno filosofine gede-gede karo karepe jadi resikune dadi ulama tak warai iki dadi ulama tak warai tak baleni nak mbok kei aturan kok wong sawangane kudu sesuai aturan itu kalau enggak sesuai koyo gak sampe wani ra ngesano la ilaha illallah kafir. Tapi nak ora mbok terang nongkok wong ora filosofi ini. La ilaha illallah, yaiku pas gedek iku pas kencenge jantung. Dianggap finale iku ikrar Allah sing. Aku coba wajib. Contohnya mana kayak gini, nak sampean tahiyat itu kan kabeh dibekem, termasuk musabbihah. Napa petunjuk, napa penunjuk. Bahasa Arabnya kok musabbihah napa? Telunjuk. Nah, telunjuk kan ka'akidi khomsina ka'akidi salah satin wa khomsina koyok wong gawe angka itu 50 telu piye ulama oleh muni yang ini kan 50 iki dianggap 50 terus iki telu berarti 50 telu terus pas muni illallah itu yuharriku anjir hadisnya itu yuharriku diubah no rono lho niki kitab Syafi'i lho, sing kula waca kitab Syafi'i ora kitab macam-macam mboten, kitab jek madzhab Syafi'i. Urung intikal madzhab. Lah riwayat yukhariku hae dari Imam Syafi'i yarfa'u sangka tengok-tengok. Dobano, mana dobano latek illallah terus. Ya wis ngono tok dari Imam Syafi'i. Lah ana riwayat sing maknane yukhariku ya diubah. Lho iku jek Syafi'i lho. Lah saiki wong sing Syafi'i yo dubu-dubu ana sing ngubah-ngubah diingkari. Woi kok aliran opo aliran? Dianggep aliran. Ana mubalek wong NU ku wedinge mosok kok ditakoki omahe Zedi. Kok iso terus ngono iku kiai rapati iso ngaji, tapi pedatone enak tapi ora iso ngaji. Nak ning kitab-kitab fikih Syafi'i, pancen ulama Syafi'i dhewe khilaf, maknane yuhariku iku diangkat illallah. Iki jenenge ubah. Apa? Dihubung-hubungno ngene. Bareng wis kadung. Nek ulama ya kadang kena kadung. Bareng wis kadung dihubung-hubungno dicarilah filosofinya. Yaiku setan itu kepen godho tauhid. Diubah-ubahno ben ceblok. Jare sing ora ngubah-ubah tok, dikono tok ora iso ceblok. Jare sing ngubah-ubah lha diubah-ubahno ora ceblok, meneh tengok-tengok. Ya kan enggak ada. Tapi filosofi wis kadung ngono, terus wong berusaha mencari pembenaran. Mane dadi ulama iku ya repot, nak cerdas iku ora ubudiyah. Ubudiyah iku pokoke nurut pangeran. Nah ubudiyah terus sawangane kok ora iso mikir. Akhirnya ulama itu rata-rata kayak pulau. Jadi cangkemnya secara karu-karuan sama ini. Terus penting itu Islam itu terjaga. Yang salah ben aku. Karena agak ulama itu swarga. Kalau dia tidak peduli be salah itu, ben salah lah. Ben. Lewat ulama apa mati ini? Dan jenengan apa mati? Dia ben salah rak wes. Walakin la ilaha illallah. Sudah kalimat terakhir walakin la ilaha illallah. Ben aku salah rak. Sementing la ilaha illallah. Maksudnya aku salah lah ndak piye paling pro pangeran nak bareng. Nah, tuh mun kula baleni malih ta ora. Sama saya kita bedheki. Wong nganti disyariatno iddah, wong wedok bar rabi dikeloni bojone didukul. Gak njen dalam bahasa fikih gak boleh kinayah. Wong wedok rabi didukul mek sing lanang. Terus dipegat. Iddahnya berapa? Iddahnya kalau dia tidak hamil, maka iddahnya 3 kali masa suci. Logikanya gampang, karena kalau orang itu haid, berarti ada positif tidak hamil. Haid 1 saja memastikan tidak hamil, apalagi haid 2 kali. Bukan 2 kali, karena salah
3 kali masa suci, soalnya mau haid 2 kali. Paham ya? Karena Imam Syafi'i maknani salah satu guru itu 3 kali masa suci. Nah, saya ini misalnya ono wong hubungan intim. Misalnya wong nakal hubungan intim perawan mbek Joko, itu wedi kan nak sing wedok ra haid. Mergo wedi nak apa? Wah, ora haid kok nang dadi. Berarti haid kan bukti apa? Enggak hamil. Oke, berarti iddah itu disyariatkan untuk memastikan kosongnya rahim dari janin. Sehingga nanti kalau dinikah orang lain, nak dua anak, jelas anaknya sopo. Mergo bojo pertama megat, terus beberapa kali haid, berarti ada kepastian tidak ada sisa mani suami pertama yang jadi Dah, jelas ya? Berarti disyariatkan iddah mergo berseno rahim. Saya kalau cangkem elek takok ngene. Tak warai iki Mustofa. Ben ya. Nah Mustofa kan pinter beling ngene. Saiki misale ana wong rabi saiki jam piro iki? Setengah 10 ya. Enggak misalnya nyata, setengah 10 disekseni wong akeh. Bar setengah 10 rabi terus sing lanang wengkek mau teruskan kuliah di Jerman. Wengkek lah gua ya langsung malam ini juga disaksikan berangkat terbang ke Jerman. Setelah 2 bulan 3 bulan cerai. Ini dalam hukum Islam tidak ada iddah bagi perempuan yang saat nikah tidak dikumpuli. Karena gunanya apa iddah wong jelas nggak ada mani wong urung tahu dikumpuli. Oke. Masuk akal kan? Saya kira diwalik ngene tak warai ya. Ben kowe dadi Islam tenanan, kowe percaya mek pangeran ora usah mikir. Saiki iku kawin jam setengah 10 iki kawin. Ya napa? Kawin. Terus dikumpuli. Engko bengi jam 1 dikumpuli. Hari itu terbang ning Jerman apa ning ndi. Terus dinyatakan oleh medis, cawe wedok iki mandul, gak mungkin punya anak. Atau rahimnya dipotong, gak mungkin punya anak. Ketika diceraikan tetap iddah ndak. Loh ngawur, kafir setengah kafir. Istijma loh. Istijma tapi oleh medis divonis gak akan punya anak karena rahimnya dipotong atau mandul. Tetap iddah gak? Karena ono jima, pokoknya asal ono jima ya ono iddah. Meskipun medis menyatakan nggak ada sperma yang akan jadi. Karena agama ini ubudiyah. Ubudiyah pokoknya pangeran ngendikan wis pokoke sami'na. Makanya saya berkali-kali di mana-mana saya ngomong. Pangeran itu pikirannya aja koyo kowe aja nebak pikirannya pangeran. Pangeran itu butuhe nurut, ora kok bener. Makanya itu masyhur dalam kejulukan Imam Malik sampai Imam Syafi'i itu. Masyhur sekali itu. Imam Malik kan percaya ubudiyah, itu masyhur itu. Di kitab-kitab fikih itu masyhur. Gojlokan tapi ilmiah. Kamu Syafi'i kan Imam Syafi'i itu masih muda, kamu Syafi'i punya pembantu. Terus kamu suruh. Saya masih ingat betul contohnya itu. Iqla hadhihi sokhrota fa inna tahtaha dhahaban. Jake watu gede ku grokak, ngisore ana emas. Semangat grokak. Terus sing situ ana budak ngomongi pembantu lah cara saya iki. Iqla hadhihi sokhra. Jake watu iku grokak. Sing budak sing loyal mau muni kon grokak digrokak, ora ana papane lah digrokak. Jek ana emas cek ora ini perintah majikan. Sami'na. Kemudian kowe seneng di loyalitas sing ra roh alasane mbek sing roh alasane. Jadi Imam Syafi'i ya seneng sing ra roh alasane. Karena sing ra roh alasane berarti nurut murni karena perintah majikan. Tapi nak sing roh alasane kok nak misale klak hadhi sokhro. Fa inna tahta hadaban. Cung buka mergo ngisore ana emas. Dibuka. Logis perintah majikan wong ana emas. Suatu saat dikongkon ra diberi alasan. Memangnya ada apa kok disuruh buka? Kalau nggak urgen jangan dong. Mangkel lo gak kawula sing ngene. Gak jawab. Lah mulane bodho iku ilmu tertinggi. Mulane aku nek ana santri bodho ora ro alasane pangeran iku cah pinter. Iku dhuwure fikih. Makome wis go roh hukume Allah tanpa perlu roh alasan. Samina.
Mulane kula mau ngilangi bodhomu karena makommu sak dhuwurku. Dadi kowe wis nglewati aku. Mau pokoke nurut ra perlu roh. Tapi mau Islam digawa wong bodho yo rusak. Mergo ning dinggon bodho yo ngrusak. Tapi keminter yo ngrusak. Akhirnya ulama itu kadang ngetok pinter, kadang ngetok bodoh, gak jelas aja. Ya mergo mau. Nek tak contohno meneh. Iki rumono tenan. Ono Ki Fuad ono Mas Abdul. Saiki kena salat sujud ning pangeran. Tak bedheki. Sujud itu cara mazhab Syafi'i paling resmi, kudu pirang anggota. Tujuh iku al-jabhah wal yaden warubaten wal qadam. Yamane bathuk, tangan loro, dengkul loro, jamaah loro. Berarti 7 anggota kan? Nggih, sepakat ya. Kemudian ma'atahamulin yasir sedikit ditekan. Dari Imam Syafi'i parilane pengandiane umpama kapuk itu nganti kempes. Orang nganti ngecap mboten pengandiane ndak sampai seperti itu. Pokoknya umpama kapuk kempes. Oke, sepakat ya. Ya. Tapi cara mazhab Syafi'i yang lain, kaul yang lain masih Syafi'i. Sementing gerbadu enemplek senajan to tangane ngrongkong atau apa perubatan umpama sejowo malah bingung. Apa dengkule ngongkong ku sah. Sementing baduke sujud. Mergo sujud yang seperti ini wis ngesano murtad. Jadi misalnya ini, ono Zaid sujud yang berhala. Untuk sah dadi murtad itu syaratnya 7 anggota puasa. Loh, kowe tak warai logika kok bocah kok diwarai cerdas kok ora gelem. Apa kowe wani muni ngene? Ora sah iku murtate, mergo sujude iku mau. Wani. Ayo wani to. Sah gak murtate? Lah tapi padha sing pantange. Lho taat mbek maksiat ku beda. Kowe nak sedekah, misalnya aku sedekah ning rukin, syaratnya ditampa pangeran kudu ikhlas. Nah iki aku sedekah ning lonte. Syaratnya ikhlas apa langsung ditampa mbek pangeran, maksudnya dicatet maksiat. Mulane orang ulama itu ngomong ini, ya rada nakal tapi bener ya Allah jenengan pun sae. Nah apik dilipat gandakno 10. Nah elek mek ditulis sitok, tapi masalah sitok tanpa syarat ikhlas ya Allah. Maksudnya nak maksiat itu ora ikhlas lah ditulis. Paham tak Mas? Bocah mesti warai kok ora. Paham to ora? Ya taat. Kowe salat, sedekah nek ditampa kan dibal 10. Tapi syaratnya kan akeh sing dipustakono halal. Ikhlas. Tidak ada kebutuhan yang mendesak. Misalnya anakku kok neng UGD emergensi, aku sedekah ning rukin kan gak dilem pangeran. Bocah dimicak kriting lali anak. Malah disalahno pangeran. Akeh kan syarat. Tapi nak salah ono syaratnya gak. Langsung tampo lah iya mulane salam potensine luwih akeh timbang apikmu. Mergo mesti di ACC salah niku gak. Salah ku ora ono syarat ikhlas. Aku nyolong gak sah ora ikhlas. Tulis. Wis sedekah ning lonte. Wah aku ora ikhlas. Wong niatku untuk timbang balik kok. Ora iso tetep. Tapi kena sedekah ning ruhin, terus memperbudak ruhin gak sah. Berarti kowe niat memperbudak transaksi ngono. Lah anak ngono potensi salah ambek apik mah. Lare kon tetep istighfar cukup pepeh. Apik tulis 10, dikelip 700. Wah, akeh poin kuwi. Elek mau ditulis. Tapi sitok mantep iki. Sitok dadi, paham paham to ora? Wah, ini hati-hati ya, Mbak. Sitok kasil iki apa? Berat. Iki ngambung wong wedok ora bojomu langsung haram, langsung sah mak. Siap. Tidak kami sedekah terus. Tapi dengan harapan saya iku mbok wahyu ora mesti ditampa. Dadi intinya ngene lho, ngamal apik bener ganjarane 10, tapi syaratnya iku akeh. Ngamal elek tanpa syarat. Padha pinter. Gak maksudnya aku ngelingin, padha. Iso wae nak kanggo taat, sujud itu kudu bener 7 anggota, tapi go murtad. Tanpa. Badhe tok wis sah. Murtad telah sah. Saiki nikah tak contohno ben sampean ngalim fikih. Naga ya bebo alim. Pokoke tak didik bebo alim. Nikah itu kan mengikat. Akdun maknane tali mengikat. Syarat saya di waline cah wedok
dua saksi ijab kok. Mergo naleni lho ya angel. Jajal nak megat. Ki megat ning kamar dhewean sah to. Sah gak ono seksine. Artinya ngene lho, ibadah dadekno mbek ngudari. Gampang. Wis salat takbir kudu aurate ketutup sesuci. Nape ngesahno men jancuk rogen batal. Mergo ngomong rong huruf iku wis waduh lala apa ngono. Melengak sak dadamu ngalor to ngidul wis. Batal. Akhir ulama berdebat. Makanya terus jangan ngaji. Mulane saiki ora usah cerdas-cerdasan. Pokoke nak pangeran dawuh sawitna. Muga pangeran senengane jajal. Tawarai soal musul fikih. Lho niki ilmu tenan. Hal minal mungkin taklifu ma la yutok. Sampeyan delok teng buku usul teng kitab-kitab usul fikih. Apakah termasuk mungkin Allah mentaklif kita dengan sesuatu yang enggak mungkin kita lakukan? Mukhal kita lakukan. Jawabannya para usuliyun mungkin. Jadi mungkin misalnya Allah ngutus ngene, hak jeke bulan itu ceblokno. Jeke menek langit atau menek srengenge. Aku kudu muni nggih Gusti, siap. Ada muni aku, napa mungkin? Karena kena takok apa mungkin, berarti kowe nganggep pangeran ngongkon ora dipikir. Wong kakuan ra iso. Cekak. Iku ngenyek. Kon. Ya sok saya muga srengenge, enggak muga bola. Siap, Gusti. Bareng ra iso muga. Bareng ra iso muga. Lho ora iso kula pergo jenengan. Tek kula muni siap. Lah iku alasane ulama usul fikih mergo Allah tahu mutus sebutin niku tenggene akhir surat Baqarah niku. Billahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasikum billah. Gumrenjete atimu kepengin zina, kepengin maling, kepengin nyolong, gumrenjet tok iku wis ana hisab zaman iku. Akhirnya sahabat, ya Rasulullah, kita ini disuruh perang siap, disuruh mati demi jihad siap. Tapi kali ini kita tidak siap menerima ayat itu. Mosok gumrenjete ati yang enggak terkendali, yang setiap saat datang, kok ono? Ini tidak mungkin, kita nggak mungkin jogo gumrenjete. Misalnya orang ayu liwat, masya Allah, dan ini orang jadi bujuku. Mus pokoknya terus roh bujumu liwat, wah ini kabeh. Pokoknya kabeh gumrenjete ati. Apa kena apa? Ibu sahabat terus sini kita tidak mungkin mampu ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Ulu sami'na ba'tuna. Wis kowe ora mampu lah, ora masuk akal lah pokoke muni sami'na ba'tuna. Kowe aja koyo Bani Israil ngur dikongkon pangeran dikritisi. Ini enggak mungkin ya Allah. Perintah yang lain kan bisa, ngapain harus ini? Mau cari yang mudah-mudah malah marahi pangeran. Nah, ternyata apa? Ketika ayat itu belum mapan jadi peradaban, jadi perilaku syariat, itu Allah batalno. Pokoknya sementing sami'na wa ata'na ghufrana rabbana wa ilaikal masir. Terus langsung dibatal pangeran la yukallifu wa nafsan. Nak ngono pangeran ngongkon hak kowe saiki munggah langit. Wah anggere muni siap, berarti bukti aku iman mbek pangeran. Nak pangeran yo mampu tenan munggahno aku ning pangeran butuh aku muni siap. Berhubung aku ra nabi, wis rasido. Penting aku muni siap. Tapi nak mending ngene. Apa mungkin Gusti pikir riyen to ngenyek pengen. Nah itu pula sing dilakoni malaikat-malaikat awam. Malaikat sing awam, malaikat yo kelas-kelasan ono sing awam, ono sing elit. Pangeran kan ngendikan ngene, kan sampean roh ben ra usul fikih ben ora bodho teman-teman. Pangeran kan ngendikan ngene ning malaikat. Wa qala rabbuka lil malaikati napa inni ja'ilun fil ardi khalifah. Malaikat sekseni, malaikat awam, saya ulang lagi ini malaikat awam. Malaikat sekseni, aku neng bumi ku gawe khalifah, gawe penggantiku, yaitu manusia. Malaikat langsung menjawab, qalu ataj'alu fiha ma yusidu fiha wasfikut intima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Gusti masa manusia sing duwe reputasi mengalirkan darah
dan punya catatan senengane rusak bumi, mosok jenengan dadekno khalifah. Boyo kita yang sering membaca tasbih sama engkau. Logikanya kenapa malaikat ini dinyak pengiran disalah-salahkan? Saya ulang lagi, ini awamul malaikat, bukan kayak Jibril dan Mikail. Ini penting saya jelaskan supaya kamu tidak suudzon sama Jibril dan Mikail. Karena aku yakin di sini Jibril, aku sering kampanye, itu malaikat awam. Saya niru tafsir Qurtubi, jelas tafsir Qurtubi mengatakan ini awamul malaikat, bukan kayak Jibril dan kalau ini terpelajar, gak mungkin ngomong seperti itu. Dari Imam Qurtubi. Taman delok dan tafsir, kalau setuju, ngosok malaikat papan atas kok mensomasi Tuhan. Logikanya malaikat ini salah kan gini, itu kan sama dengan mengatakan gini, Gusti, apa jenengan gak mikir manusa sing kelakuane ngono kok dadekno khalifah. Meragukan saja itu kan bukti mengevaluasi perintah Tuhan. Kan kacau, jarimu kowe nasbihno aku. Harusnya kalau nasbihkan aku kan mentasbihkan, mensucikan aku dari kemungkinan salah. Malaikat awam ini kan kacau, bilang saya mentasbihkan engkau ya Allah. Makna mentasbihkan adalah saya meyakini engkau nggak pernah salah. Tapi mentasbihkan engkau nggak pernah salah kok muni yang benar saja. Masa manusia jadi paham ya Mas? Paham ya? Malah Allah tersinggung. Ini alam mahus, kowe ora apa. Masyhur nego riwayat sampai akhirnya pangeran ngetes sih. Senajan tahu cerita rada Israiliyat. Ono malaikat dijajal kira Harut Marut wakila siapa Zahra atau siapa yang sekarang jadi Lintang Zahra. Wes bareng malaikat kalah debat, saiki ngene wae. Menungso iku salah-salah iku tak gawe menyen tak gawe duwe nafsu. Ra kowe taat karuan ra duwe nafsu. Nggih Gusti kula tetep taat. Wae singkat cerita, mbek pangeran terus saiki disuntik sahabat didonani. Rawong atus langsung zina. Itu ora SMS-an sik gak ngerai sik langsung. Dari pangeran ayo kok ngono wae. Pas singkat cerita terus dia terbang Isra iso mergo bar maksiat terus disulap pangeran dadi Zahra. Jadi lintang sebagian lintang. Meskipun cerita itu Israiliyat itu, tapi itu pelajaran bagi malaikat. Kamu baik itu karena tak desain baik, yaitu tidak ada syahwat. Manusia tak konapik tak kei syahwat. Jadi manusia itu unik. Figur yang didesain petualangan, dikonapik tapi dikai syahwat. Dikon korupsi tapi dikai moto hijau naruh duit. Dikon zina tapi naruh wedok dikai syahwat. Mau seru lah, mau manusia itu seru. Tahu? Seru. Nah, tapi apapun itu benar Imam Qurtubi itu awamul malaikat. Jadi cara berpikir awam malaikat itu wong manusa sering salah kok jenengan angkat dadi khalifah. Malaikat uteke tok ono tok mikir. Ora kok mikir ngene, wong pangeran iku alam, pangeran iku ahkam. Kok tak kritisi, mestine Allah ngatur ya luwih per. Mulane akhire kabeh kiai nak ngaji ditutup wallahu a'lam. Iku wis pinter. Mulane kan amulan kitab gak iso wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Mergo iku mesti wis bener. Apa sing luwih apa? Makanya saya termasuk orang yang matur nuwun tafsir Qurtubi. Saya baru menemukan tafsir itu karena maksudnya baru menemukan mufasir yang komentar gitu. Umumnya itu tidak komentar. Imam Qurtubi berkomentar malaikat ini bukan malaikat akabirul malaikat, bukan ru'asaul malaikat, tapi awamul malaikat. Dan buktinya karena Allah punya tradisi kalau malaikat papan atas disebut namanya, tapi kalau awam disebut manusia. Dan itu sah dalam balawah dari Imam Qurtubi. Misalnya ini contoh gampang, kira saya tersinggung misalnya. Biasa wae. Ono jamaah jalalan itu teko misalnya ning kan istilah mau jamaah jalalan yang teko. Tapi nek sing teko aku mosok dibasakno ngono ngenyek. Acara aku Gus Barawu mesti beda. Karena orang khusus mesti disebut. Nah iya misalnya kue di acara pernikahan. Tadi masyarakat datang semua. Jokowi, menteri, ulama, gak mungkin tetap disebut. Wah tadi dihadiri orang banyak. Presiden yang datang itu disebut. Dan misalnya gitu, saya ngaji tafsir Jalalain ini, tekon yang acara. Contohnya Jorokin mati, Jorokin mantul lah misalnya. Istilahnya nak wong biasa kan didatangi semua jamaah tafsir Jalalain. Mungkin nggak saya masuk dalam bahasa itu. Nggak, ini bukan urusan sombong. Nggak mungkin, mesti mereka membahasakan Tuhan Gus Ba'irau. Nah, Allah punya tradisi, Jibril disebut Jibril, maka na'aduwal di Jibril. Quran dia, nazala bihir ruhul amin disebut. Jadi Jibril gak melebu dengan malaikat di bermaksud apa? Malaikat yang protes mau yang awam mau.
Masuk akal gak? Entah pinter kan nongki ibadah. Jangan ulama ya. Jadi pinter tenan. Jadi dia gampang saja cara berpikir. Gak mungkin malaikat spesial ini digelom. Maksud jadi harus itu apa? Rombongan juga mungkin. Contoh menang misalnya ini. Fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuh. Manusa nak diuji pangeran ngene-ngene. Mungkin gak ning kono mlebu Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar. Mboten. Mboten. Manusa ya sing awal. Karena Kanjeng Nabi wal asr innal insana lafi khusr ngono. Jadi sakjane Nabi Muhammad umat itu nabi ramu kene khusus itu mesti disebut khusus nama ya atau khusus lah atau gelarnya pokoknya enggak gemblengan. Kok pinter ini. Semenjak itu aku terus seneng nek Jibril. Aku bisa sempat inak nganti Jibril malah protes. Aku gak terima. Sok malaikat terpelajar kok. Nah, malaikat ini yang kita harus rodok piye karena mereka enggak setuju kita jadi khalifah ini. Sing polu atau jauh fiha majus. Mulane ngaji kan, yang pentingnya ngaji tadi. Makanya kita harus membedakan sifat dasar malaikat itu kan tidak pernah protes sama Allah. Tapi tetap saja ada awamul malaikat sing muni atas alifiha majus fiha. Tapi apapun itu yang penting kula jenengan anut kula ya. Pokoknya nak Allah ngendikan iku ora usah mbok pikir. Samina wa ta'ala. Kayak tadi kowe bayangno kowe dadi majikan. Ana majikanem sing sok cerdas. Bareng mbok ngangkat, "Jele lemari ku buka." Memangnya mau ngambil apa majikan? Kalau enggak urgensi tidak penting, boleh jangan nyuruh. Mantel kan? Selalu kalau kita ngomong kudu ngene, "Le lemari ini buka, mergo apa dijupuk duwe. Le sumure resiki mergo aku ape adus. Jedinge resiki mergo aku katwa tiga gede majikan." Dia apa buruk ngono. Mantel kan? Nah, melane kecerdasan itu kriminal ning aku. Makanya berbahagialah sing bodho-bodho. Ya melane Kanjeng Nabi kadang ngendikan aksaru ahlil jannah al-bulhu. Akeh-akeh penduduk swarga iku bodho. Maksudnya ya ngono iku. Paham berapa menisamina. Alhamdulillah kita rasa kepengen wis bodho. Itu nikmat yang luar biasa. Lha iki mboten guyon tenan, yakin tenan. Tapi rasa nyesal biasa mawon. Artinya ini loh, nak alim, muka-muka ilmu ini barokah, nak bodoh mergo jenis bodoh sing aksaru ahli jannah. Jadi pas alim ya bener, pas bodoh. Makanya sampai sekarang saya kalau ditanya, Gus misalnya ada orang nikah, dan kemudian suaminya itu di Malaysia atau di mana kan banyak, atau TKI di Arab Saudi. Terus istrinya itu hamil, nggak mungkin yang menghamili suaminya, karena suaminya di Malaysia atau di Arab Saudi. Kalau menurut jenengan gimana? Jawabnya, lah aku kiai tetap tangkap anak ibu Joli. Tapi ora tahu kumpul, Gus aku ora tahu roh. Lah aku perlu roh. Ora Gus mesti anak wong liya, gak mungkin anake bojone. Tak takoki. Kowe ngajak cerdas-cerdas, cara mau ngajak hukum, nang ajak hukum asal duwe bojo ya dianggap anake bojone. Pancen ngono cara agama. Al-walad lil firas, pokoke anak iku anut bojo resmine. Seliane gak dibahas. Tapi itu kan gak rasional. Soal bojone ora tau ngumpuli kok. Atau bojone seloro setruk. Nek omah tapi setruk. Utawa apa sing ra iso hamil? Impoten. Ora impoten. Awas sing ra iso kumpul kaliane setruk sono. Nak gula aja iso. Gula mboten. Buat ini tetap ngaji loh, ini tak latih ngaji fikih. Terus bojone hamil, kowe darani sing ngamili wong liya apa bojone? Tetep nak cara syarat kowe kon darani bojone, wis gak mungkin lah. Karena agama mewajibkan kita husnudzon dan gak boleh menisbatkan anak pada selain suaminya. Tapi nanti ini mendingin, tapi gak mungkin Gus, mesti wong liya. Wis berarti kowe pinter, darani aku bodoh, mergo ora iso mikir. Yo, oke aku sepakat barang bodoh. Tapi kita takon. Lalu wong liya iku sapa? Ya demenane iku sing biasa goncekno. Nak wong wis kadung nakal wong siji mungkin gak nakal be wong liya. Ndak jawab e. Mergo menisan melanggar pangeran kan gak mungkin wong wis kadung ora rasane lanangan liya nantang pangeran terus kemudian be wong liya kan kemutensinya mau enggak? Wis kadung biasa zina. Mau Gus. Lah iya cek sebutno. Lalu ketika sing zina iku wong 5 ta 10, bapake sapa?
Ya ora roh. Lah ya padha-padhane akhire padha ora roh. Sekali perempuan dituduh zina sama satu orang atau dua orang, potensinya dia kalau sudah punya mental gitu, zinanya sama orang banyak apa satu orang? Ada jaminan nggak kalau dia konsisten zinanya hanya dengan satu orang? Tidak ada. Lalu kenapa kamu bilang bapaknya Zaid? Kenapa tidak nyebut yang lain? Toh potensinya raro Gus. Lah ya podo raro ya anut aturannya Allah. Pokoknya beranak itu mana ibu jual. Cek mungkin ya mungkin wong ini sementing. Juga kayak aku takoi presiden sapa yo sing legal kok. Ya pokoknya agama itu gampang al-walad lil firus dari dawe Nabi. Pokoknya anak itu dinisbatno wong tua atau bojo sing rezeki. Soal kok ora mungkin padha ra isane. Lah kowe mari bodoh ketika ana wong muni ngono, wah iki cerdas, logis buyutmu. Ketika kowe nuduh wong liya iku sing menzinai, misalnya dituduh Zaid. Ada enggak jaminan perempuan ini hanya zina sama Zaid? Nah, mentalin akal. Enggak, jawab saja. Enggak ada jaminan. Bisa saja Zaid ini Zaid dengan Zaid dengan yang lain. Lalu kenapa Anda menyebut hanya Zaid? Raro Gus. Lah iya berarti kan raro ya bodoh, akhirnya bodoh-bodohne. Daripada bodoh-bodoh, ini anut wae syariat. Pokoknya ihtimale anak ning wong tuane. Bapak resmi ono bapak resmi ono. Mulane kena dadi wong alim. Lah iki butuh wong alim iki nek wong bodoh ora iso bila aku ngomong ini iki ora iso. Mulane aku yo mau ndonga yo bodoh pacarku terus kalah. Itu orang-orang yang nuduh zina. Bagaimana mungkin perempuan yang kadung nakal mau zina sama orang lain kemudian kamu yakini hanya satu lelaki hidung belang itu? Mungkin enggak? Wis mentale nakal lho kan? Panjang padha ora ya. Makanya zaman Nabi ku nek ana gosip zina, Nabi duka, pokoke jong al-walad lil firus. Anak itu nisbatno ning suami resmi. Nak gak mungkin, jare Nabi, ora mungkin mergo raine ra padha, apa-apane ra padha. Bojone undang ning nggonku jare dawuh Nabi. Diundang tenan. Masyhur tak critani kan sampean roh hukum, ojo amen anut wong awam. Beranut di padha awame ya maksudnya. Kok anut asline wis awam. Hilal bin Umayyah. Iku dibujuk ae. Iki lucu cerita. Ana wong sing dituduh demeni bojone jenenge Sarik bin Sama. Ganteng Sarik. Hilal rapati ganteng ireng. Wis bayangno dhewe. Lah Hilal iku wong nabi wan wibawa sekali. Hilal apa takok ora wani. Ngongkon wong. Sale ngongkon Mustafa. Tapi Mustafa jeneng pantangan. Mustafa mau nabi kan, nabi itu pilihan. Sopo, kan itu gak apa-apa. Mana nih angin, kan itu gak jelas. Takok ini, kaji nabi itu ya Rasulullah, andekan lau anna rojulan, lu aja apa tadi hadis? Lau anna rojulan wajada ma'a imro'ati rojulan ma'adha yaf'al. Gus kaji nabi, wonten wong lanang mulai, pas mulai pengomah roh bojone dikeloni wong lanang iki ning dhuwure. Terus mada ya harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat. Al bayyinah wa illa khudda ala dhahri. Kowe kudu disaksi papa. Nah ora kowe sing tak jilid jare penting. Dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadzaf. Cara saiki pencemaran nama baik. Terus apa Nabi? Kan golek saksi papa. Yo kowe kudu disaksi papa. Tak ora kita tuduhi dhewe. Ya mau bar Nabi. Saya gitu. Kalau gue sisi papat, sedek. Sedek rampung. Nabi mau gue gitu. Tapi Nabi jenenge Nabi. Nabi kan gak tahu suudzon, ya tahu curiga. Tapi muka syafa. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu. Cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh, tadi kongkon orang jelas jawab. Nah, takut dewi. Takut dewi dari Nabi. Muka-muka sini coba kurang. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele. Iku pulang. Saya cerita. Nggak bisa ngerti beragama sudon bewong. Orang-orang yang sok pinter mengatakan ceki mesti anak zina mergo bojone TKI, bojone ra tau ngumpuli. Iku omongan suudon. Kue ra perlu melok suudon. Karena mereka pun tidak bisa membuktikan kalau zinane sama Zaid. Misalnya wong wis kadung nakal ambek ora bojone. Potensinya juga mau nakal dengan orang lain. Kenapa harus Zaid saja yang
tuduh panjang. Akhirnya orang itu tidak tahu juga ketika dikejar. Lalu podo roy cuma iki sawangane pinter sing kowe bodoh. Mulane buktene nak podo bodone lho maksud guru ben satu-satu. Sementara agama ora kalah napa? Bon ya. Nabi tetap menghentikan seperti itu. Al-walad al-firas walil akhir al-hajar. Pokoknya anak nisbatno ning bapake kok sing zina ya dirajam. Walil akhir al-hajar. Singkat cerita, tetap tuduhan tapi jari hilang. Tapi aku kan gak mungkin mendustakan mata saya sendiri. Wong aku roh dhewe. Tapi aku ya mungkin tentang aturane Nabi. Saya ulang lagi, Hilal sebagai orang soleh, adil, kan gak mungkin mendustakan matanya sendiri. Tapi dia juga maklumi Nabi tidak harus ngikuti hilal karena secara hukum masalah. Terus Nabi dawuh masyhur itu, tak warai sama dalam hukum Islam. Lau yuqnasu bidakwahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'an. Andaikan dalam kasus hilal Nabi langsung percaya sama hilal dan memastikan sing wedok zina, bahaya enggak bagi kehidupan sosial? Bahaya sekali. Bahayanya gini. Aku gedeng bojoku, mantel mbok perkara orang layani kopi, orang layani turu, mantel kodo Nabi, bojoku lo zina Nabi, bojoku dirajam, aku selamat. Bayang nggak kalau semua klaim dipercaya? Enggak, jawab saja. Bahaya sekali. Andai kan Nabi membenarkan hilal, berarti ada syariat siapa suami yang mengatakan istrinya zina dibenarkan dan istrinya saja. Kacau nggak tatanan Islam? Nggak kacau nggak? Kacau sekali. Iya nak tepaan hilal, wongnya bener. Tapi kalau orang-orang lain, gedeng bojone terus modusnya mentersangkakan, terus lagi mengkriminalkan istrinya. Iku hebat terus. Ora pokoknya hukum tetap hukum. Ora iso Kang, mulane wong mikir ben pinter. Tapi memang bodoh penting ya. Soalnya bodoh pentingnya lah. Bener bodoh yang penting. Pinter ya. Artinya sing kadung bodoh terus nawae sementing niate samikna. Kadung pinter mikir hujai pangeran, jadi kok podo-podo di suaraku. Aku ning jero ning teras pokoknya ketemu. Ketemu. Gampang. Bisa diatur. Penting iman be Allah. Nah, saya kira ngono. Singkat cerita terus Nabi disolusiin. Hilalnya tetap ganjel ya Rasulullah. Aku kok mendustakan mata saya itu. Pipi hilal. Nah, hilal itu ya salah. Salahnya ini kenapa dia memaksa Nabi menghukumi istrinya zina, itu nggak fair juga. Nabi nggak bisa dong sebagai hakim, harus nunggu saksi 4. Tapi hilal kan saja nih solusi. Nak dekne roh tenan bojone zina, solusinya akan gampang karek megat. Kalau pun melok-melok Nabi memastikan nak bojone apa zina. Artinya hilal kan menarik-narik Nabi. Kok dia punya solusi internal yaitu dengan menceraikan. Wes, hilal sadar ketika didhawuhi ngoten sadar. Ya Nabi tentu dawuh ya halus. Iki kan kula nyritakno ben gampang wae. Akhirnya hilal tapi ngeten Nabi. Kula nak megat iku gampang. Masalahe kula niku ora kepengin anak iku diarani anak wong kula ora rumangsa. Ngeloni bojoku sekian bulan. Jadi Nabi ku unik. Nabi ku bar hilal mire ngendikan ngene kok sahabat-sahabat. Nabi ku unik. Ya rileks lho. Dong. Jae delok. Nak bentuk bokong pertama disebut bokong. Ingka nawasi al-alyaten al-yang bokong. Nak anak itu bokongnya gede. Ahmasa sapan sing wentising ini. Pokoknya menyebut sekian kriteria. Ada 3 kriteria. Berarti ya bener anaknya sing demeni. Tapi nak anaknya ini berarti anaknya hilal. Singkat cerita, anaknya lahir itu persis rai ini demenan orang kayak rai ini. Tapi ya, ukurannya Mbak Nabi itu ngukurnya gak rai. Bentuk bokong ngambil bentuk sakon yo pentes yo sangi sore rubah sangi sore apa rubah dengkul yo betis cara Jawa pentes ben wal pokoke wasi al yaten ahmasa sakon adlajal ainen ada 3 mbek mripat wong ora disebut pokoke bokong betis mripat. Singkat cerita anak lahir itu persis koyok demenan ya kok angel teman. Kok enak bahasa awam. Murah Nabi wae ura-uran rapopo. Wajib bener kan Nabi. Cuma kalau ini cerita bil makna. Kesimpulan. Terus Nabi ada solusi. Ya ngene ae, Cung. Entah ini keputusannya pangeran ta ini. Dinta ini terus turunlah surat An-Nur gitu. Sing wonten ayat di An-Nur.
Surat An-Nur. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Orang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya. Dalam kasus hilal itu yang saksinya kan dia. Jadi walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin innahu laminas shodiqin satu. Akhirnya jawab nabinya, yo ngene lal hilal saiki pangeran wis gawe keputusan. Nak kowe megat yo megat, ora iku ora penting, saiki ngene ae. Nak kira setuju anak itu dinisbatno ning kowe, bojo celuk ning masjid. Karena dulu gak ada kantor pengadilan. Bisa kabeh ning masjid. Wong ditakzir yo ning masjid, wong dikisos yo ning masjid. Pengadilan yo ning masjid, kawin yo ning masjid, sahabat nganggur-nganggur nak turu yo ning masjid ora burerah barang ngono. Pokoke masjid itu multi riyen to. Lane darane masjid jamek, multifungsi di sini mana ada jamek iku nggo ngumpul. Dadi gua poe yo ning masjid. Nabi rembukan parang yo ning masjid, istirahat ning masjid. Nak modhi tamu yo ning masjid, karena tamu enggak boleh rawon ning dalem Nabi kecuali ditimbali. Kalau kuwi yo ning masjid. Akhirnya ayat itu turun. Cawe doi tadi itu sebetulnya insaf kan, sing lanang terus disaksikan orang banyak. Sing lanang ngadeg. Saya bersaksi bahwa kesaksian saya bahwa istri saya zina itu benar. Kesaksian sumpah kelima, cara saiki siap tabrak truk. Kan sumpahnya ping 5, papat bersaksi nadine bener. Yang saksi kelima, kesaksian kelima annala anatawahi alaihi ingkana minal kadhibi. Pokoke si cara saiki siap sabar beda atau siap di tabrak truk, mbok ora disabrak sidan, ngomong istilahnya tabrak truk, jare loro jarene. Nah, rungokno nggih. Pun, lah sing wedok ajane mek insaf. Bareng ngerti hilal pede begitu sing wedok mek insaf, mau ngaku zina. Terus keluarga besarnya si wedok ngomong ngene, kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Jika kamu mengaku zina, maka mempermalukan kaum kamu. Terus Allah ngendikan wa yadra'u anhal azaba antasyada arba'a syahadatin billah innahu laminal kadhibin wal khamisata ana wadhu alaihi kan saterusé. Nah, terus wong wedok ngendikane Kanjeng Nabi lewat yang dibenarkan Quran atau Quran yang dipraktekkan Nabi. Sing wedok yang ngadeg. Wallahi sampai 4 kali ya. Wallahi apa yang dikatakan suami saya itu bohong. Dan saya siap mendapat murka Allah atau adabnya Allah ingkana minas shodiqin jika dia benar. Ini kan babak podo-podo wani nantang adab. Dua orang ini sama-sama berani nantang. Ya sudah gitu hakim menyerahkan kepada hukumnya Allah. Ya wes furriqa bainahuma, kemudian orang ini dipisahkan secara lamanya, enggak boleh kawin lagi. Dan anak ini resmi tidak bisa dinisbatkan ke suaminya. Jadi untuk tidak menisbatkan anak ke suaminya itu nunggu suami istri berani sumpah li'an. Paham ya? Selama itu sama-sama nggak berani, kita nganggu hukum sing aman indah wa rasa suudon al-walad lil firas. Pokoknya anak anggap baik anaknya apa? Iku wis aman. Lalu apa tuh neliti wong? Kok nganggur temen? Oh, secara medis gak mungkin sekolah setruk sekian tahun, macam-macam gak mungkin. Bisa munggah kok ngono kan ngono apa? Lalu apa mikir ngono barang? Suudon kok hobi. Wes muni raro ya aman, kowe sampeyan ketemu pengiran mesti ditakoki. Jek kasus investigasi ini kowe ora detail ta ora ya ora ngalah takokan ngono. Ora dadi takokane pengiran opo? Pikir. Ane kalau suwun ya syariat itu kita tegakkan, termasuk gak usah monis-monis sesuatu sing kowe ra dikeki otoritas Allah. Ya itu disebut lasta alaihim bimusaitin. Banyak sesuatu yang bahkan Nabi pun gak diberi otoritas. Saya mau balik wow. Jadi dalam banyak hal Nabi sekalipun kekasih Allah itu banyak hal gak dikasih otoritas. Yo mau dikeki hukum pokok sing dadekno tatanan umat ini baik. Ya gue mau, misalnya dalam kasus Hilal bin Umayyah, dia nuduh istrinya zina. Andai kan dibenarkan Nabi, maka semua suami yang kecewa dengan istrinya, padahal istrinya tidak zina, tinggal ngomong ke istrinya, betapa rusaknya tatanan hukum. Karena nanti efek dituduh zina, suami istrinya dirajam, suaminya dibenarkan, kuaco enggak? Nah,
makanya pentingnya ada saksi 4. Atau coba malah mikir, tapi nang boleh saksi 4 sedang barbar lah yang penting. Iya yang penting apa? Ya ono sing anggap melek takon, kula ge nate bas Mas. Nah di video Gus ono saksi rekaman. Cek seneng ya kowe roh gambar ngono. Ngono ora ngacen. Cek seneng ya kowe roh gambar ngono. Wong delok gambar wis dosa, lah nek kowe nyeseli liwat gambar kowe wong fasik. Wong fasik ku seksine ora ditom. Wes paham. Lah iya ana wong nyuting ngono sitok. Terus diedaro. Sing nyuting yo fasik, apa sing meretas sing ngekekno. Sing nge-share yo fasik. Sing nampa pamen didelok wae. Terus wong iki lapor ning hakim. Cara aku dadi hakim. Hei, kowe delok ping pira? Pisan, Gus. Ayo. Pupune putih ora putih. Fasik kowe. Delok ngono kok nganti jelimet. Lereni masjid kandhane ora oleh khutbah wis delok. Jadi misalnya teknologi lah itu ada masalah. Wong sering delok gambar ngono ku fasik to. Wong fasik ditampa gak kesaksian. Mulane ra usah ana pertanyaan, bagaimana kalau saksinya itu foto? Selain iso direkayasa secara ilmu nopo? Ya ilmu perfotoan niku wae juga fasik. Wong kok pegane ngincep wong ngono fasik terus. Selain nganggur. Statusnya loro nganggur. Mesti bojone ayu sibuk kelon dhewe lha opo ngincep wong. Dadi kemungkinane oke. Aku yang mangkel, hukum sing ra jelas itu gak dilawan terus. Ayo paham gitu terus. Ben sampean tahu ngaji fikih ya, dadi ben tahu ngaji fikih. Dadi fikih itu bambu ya, al-walad bil firas walil akhir al-hajar. Untuk menafikan anak dari bapaknya itu nunggu sama-sama berani sumpah napa? Iya. Itu surat anu sing disebut surat An-Nur, surat napa? Terus nama itu. Jika walil wahidi kelan pengucap wong siji masalah kan umpamane disau jadi maring bojone mahir anti ali ya kadori anti utai sira ali ya sun ibu kadori mi kaya gegere ibu isun umahat. Dadi kula ngaos namung niki mengke dalu kula langsung wonten acara keluarga terus mengke dalu sama kalian apa jam 3 kula mulai langsung. Ummahatikum ing dadi ibu-ibu sira kabeh kal ummahati tegese kaya ibu. Kita harimia dalam harame zaujah bidzalika kelawan mengkono-mengkono dihar. Mergo li adi dzalika krana kaitunge mengkono-mengkono dihar fil jahiliyah di dalam zaman jahiliyah dihitung tolakon itu. Wa inama tajibu mestine wajib. Di kelawan ikilah dihar apa al kafarah bisartihin apa bisarten. Ono hak ini. Bisartihi kelan syaratnya wujubil kafarah. Kama gaten perkara dikira kang sedhen sebut apa ma fi suratil mujadalati utawa mujadilati. Nah umum iki mriki maca mujadalah mujadilah. Umum. Enggak boten surat mujadalah nang mujadilah. Mujadalah. Fi suratil mujadalati ing dalam surat mujadalah. Nggih sakjane niku normale iku mujadilah Kang, tapi terkenal mujadalah ya melok-melok sing umum Mas. Ben melok ahtaru ahli jannah. Diceritane ngeten lho Kang, ben sampean ngerti ya. Riyen zaman jahiliyah, iku nek ana wong kok muni bojoku Dik, kowe iku mirip ibuku. Lah mirip ibu kan haram dikeloni. Ibu kan haram dikeloni. Berarti kena miripno bojomu ning ibumu, berarti bojomu katut haram dikeloni. Mergo wis kadung mbok serupano mbek ibu. Lah iku zaman jahiliyah, ngono iku jenenge tolak. Ngono iku jenenge apa? Tolak. Semono. La haula binti Salabah wong ayu. Terus tak critane jorok-jorok wis. Wong ayu. Mestine wong ayu ku wis mbok bokonge menarik mbok piye pokoke wal hasil iku pas salat sujud iku mergo barakat mbok piye sing larang teko tertarik. Tertarik gak iso ngempet njaluk. Wis cerita. Ya sareng bayangno. Nah wong Jawa kan gak pati hibrong pakanane mendoan. Wong Arab pakanane daging dadi kok coba bayangno. Jadi aja ngempet sedih wong Jawa iku ya wis melarat pakanane mendual, pikirane utang. Wis ora ngarah hobi ngono iku. Minat itu berkurang, wah. Paham ya? Coba yang wong Jawa iki bayangno wong sugih pakanane daging. Ora ana BPKB temangsang. Jadi kok dipikir. Lho nggih lho, kita warai ilmu niki ilmu tenan.
Saya ini kan peneliti kitab. Nanti melihat, kalau kan gadah TV parabola. Agar dulu tak setel TV Yaman, TV Arab Saudi. Kalau kan iso bahasa Arab. Sampeyan iso menawa marah ketoro. Ini kisah nyata ya. Ada orang Yaman tuh istrinya 4. Diwawancarai istri pertama di satu rumah. Kenapa Anda tidak cemburu? Dorroh, maru bahasa dorroh. Lima adalah tuhiri nabi dorroh tagi. Jadi saya kenapa kamu tidak cemburu sama maru kamu sama poligami kok? Bojo kedua betul. Madu. Jawa maru. Jadi istri pertama itu saya yang menyuruh. Lu kok aneh? Penanyanya itu wong Indonesia, wong ini gila, menduan ini. Menduan tempe, terus sampai urapan ini, lalapan bau, gudangan lo, gak sing iwak itu, udah. Oh, lah lo, iso lo, wong Jogja mana gudangan lo, lawe lo, gak iwak lo. Menduan nih, bawaan nih, itu kan gak hiper. Ternyata apa? Istrinya itu tidak kuat melayani suaminya karena pakanan daging mau mahal. Supaya dia tidak korban sendiri nyuruh suaminya itu neka lagi. Jadi dia tidak jadi korban. Hipernya. Ketika kedua cocokan bersing pertama. Ya urus kontrabinus. Akhirnya makanya mereka itu senang. Kamu cowok kan orang. Terus itu seminggu bisa. Oh mendoan be utang. Itu harus meruntuhkan. Sarau saat apa jeruk-jeruk. Sementing kamu mau mendengar beda. Mulai kalau takut mau harap sudah tenangin. Lu sing ngomong sing itu mereka mau berarti korban sendirian. Mulai ngaji aku kalau di TV para pelaku. Ya sing lanang melok wawancara guyon. Jadi beto. Mulane mau sholat itu ngenteni pirang menit, ora sabar. Pas sujud tuh wong ning riwayat itu fasa jadat fa'a jabat ajizatu. Maksudnya roh bokong itu tertarik. Langsung ngajak sing wedok ora gelem lewat lagi pas sholat ngene. Dicara gelem tersinggung cara ngarep dhisik nak tersinggung anti alia kagus nak ngono statusem kaya ibuku. Iku marah yang tertinggi dicara gelem iku ngono iku. Nah singkat cerita bareng wis kadung muni ngono, wis bar salat wis wayahe tampil dijak gak gelem, padha ora gelem. Mergo nganggep ngono iku tolak ngono sejarah. Paham ya? Wah, susah. Padahal kadung tuwa maksudnya sudah anak akeh. Sing wedok iki rada jorok ku ya jorok. Matur. Pertama sing lanang sing matur, ya Rasulullah saya ngalami gini-gini. Nabi karena belum ada panduan Islam, Nabi itu kan orangnya jujur, gak pernah ngakal-ngakali hukum. Berapa yang saya kira iso itu disah-isahno. Nabi mboten nak dereng enten wahyu nggih. Mendel. Ya Rasulullah saya ngalami gini-gini, menurut jenengan sepundi? Lam yunzal fiyase, aku rontok wahyu. Entah ini ya. Tapi kalau mau kepengen kumpul malih ora iso, wis kadung dihar kowe ora iso kumpul sik. Akhirnya kaulah bojone tak trimo. Mulane bolak-balik wedok ucos tenan. Wong lanang matur Nabi ra tuntas, wong wedok tuntas. Mulane sampai qad sami Allah qaulal lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila. Allah itu mendengar omongane wong wedok sing mbantah kowe Muhammad. Jadi Nabi urung tau dibantah wong lanang, bantah wedok tau. Dilabrak. Wah, kowe lah marani ya Rasulullah. Jare jenengan darani dihar ku tolak. Katanya hukum dasare ngono iku ning gone hukum sebelum Islam. Ya Rasulullah. Kula niki wong wedok. Nasar tulah hubat. Nasar kula gelar weteng kula sing apik teng gene dik. Wis dekne ngentekno ayu wa akala sababi ayu kula dientekno mbek bojoku. Bareng aku tuwa terus jenengan ngukumi kula ra bojone kok enak. Nah anak kula di rumah dekne go sia-sia. Wong jenenge wong lanang ra iso ngrumat anak. Tak nak rumah kula ya sia-sia wong aku ra di dhuwit. Sing jelas hukumnya aja tolak. Nabi wonge jujur, Nabi apian kang ora kaya mubalek terus ngomong hukum ora ahli-ahli ini ngomong. Nabi mboten kersa. Ya ngono sih pokoke sementing aja kumpul sih ora ono hukume. Ngono terus kanthi pentel terus jujur Nabi mlebu kamar. Ya Rasulullah tak lapor pangeran jenengan.
Jenengan tak lapor pangeran, kok aku mulai sungkem lapor ning pangeran. Bahwa hukum ini tidak benar, harus dibatalkan. Kok penak oh? Wakilnya sujud ya Allah, bahwa dihar kayak tolak itu tidak fair. Pengiran diterang loh. Ya itu kacau. Mulane kira dilawan bojomu pengiran dilawan. Pengiran deh. Wah, selarang itu wah. Sujud dong aneh, ya Allah ini hukum tidak fair. Tolong beri keputusan yang jelas. Pas sujud nangis tapi wongnya ikhlas. Jibril turun yang Rasulullah nurono surat Mujadilah. Mana nih? Mujadilun wong lanang gak, tapi Mujadilah turun wedok sing mbagoni Kanjeng. Akhirnya pas saw itu sowan Nabi mau main sembunyi. Qad unzilat fiki. Wes diturunkan kuwi ayat iki. Qad sami Allahu qawlalati. Jadi maknane qad sami teman-teman midanget sapa Allah. Qawlalati ing pengucape wong wedok Mujadilu kasing bantah kuwi. Fi zaujia ing dalem bab urusan bojone. Jadi dia demi mempertahankan bojone nglabrak Rasul, gak terima nglabrak pangeran wong wedok. Lho Mujadilah ku maknane mujadalah debat sing kasar ku maknane. Mboten musyawarah, kang redaksine pangeran madoni, melane iki jono maknane madoni. Madoni ku nadane tinggi terus ngawur lho jenenge. Ngabrak. Wah, akhirnya terus dihar dibatal bahwa dihar itu tidak tolak. Jadi ya berjasa deh ini. Nah, terus singkat cerita, wong ini sepuh, khaulan akhirnya sepuh, masyhur nih riwayat. Suatu saat Umar Amiril Mukminin itu mau liwat dengan pasukannya, dicegat be khaulah wis tua, wis renta, wis bungkuk. Pontane Umar dicekel khitam kendali nih, ya kengkange tali kengkange. Umar dikandani ku dilu, itu berjam-jam. Wong itu ana tuwa nak omong ora iso ngakhiri. Iku sekolahane iku ora wong Indonesia, ora wong. Iku cara Indonesia iku nate kula hitung diomongi jam 11, meh apen entek wektu dhuwur, sampai meh setengah 3 jam 3. Pokoke sedurunge dhuwur nganti meh entek wektune. Dhuwur anggape jam 11 sampai meh. Wah, pasukane ngamuk. Piye, Pak? Akhirnya bareng dhuwur ngapunten jadi entek asar, apa asar, entek dhuwur. Ngapunten dene iki kula dereng dhuwur tak dhuwuri. Mengke terus nang. Roh sopane ngono pasukan Umar tanya, "Lima ada ya Amirul Mukminin?" Masyhur jadi. Kamu tahu siapa yang menghentikan saya itu? Dia adalah khaulah yang ketika protes didengar langit tujuh. Kalau Allah saja mendengar, masa Umar tidak mau? Pangeran wae min fauqi sab'i samawat dari langit rungokno khaulah kok aku terima Umar. Kang umpama aku ra wedi dhuwur entek tak rungokno sak entek omongane. Ya melane sing bener iku surat Mujadilah. Tapi umume wong maca Mujadilah ya aja komentar, biasa wae. Wong kula sing minter melok bodoh. Agak tak ewa ke salah. Kalau kita pinter ya pas mulang ini, bari wis bodoh menes. Wes mertua kepengin mlebu aksaru ahli jannah napa? Jadi akhirnya napa? Sebuti ngendikane pangeran wa ma ja'ala asbajakumul itu zahiruna min dunna napa? Ummahat. Bon, jadi ini jelas. Jadi dihar itu tidak sama dengan kama batin berkorot di kanten sebelah fil Mujadilah atau fil Mujadalah dalam surat Mujadilah atau surat apa? Mujadalah. Tapi sambil Mujadalah lagi sama. Cuma lebih spesifik. Mujadilah mereka ayatin apa? Qad sami Allah qawlalati tujadilu kang bantah sapa lagi. Berarti isim fa'il apa? Mujadilah sing wong wedok sing bantah. Wa ma ja'ala lan ora gawe sapa wa ta'ala atiyakum ing anak angkat sira kabeh jam udai ente lafat atiya jam edai wa utai dai iku man wong yut akan diundang sapa man riwiri abi maring nisbat yane bapak man diundang ibnan minangka dadi anak lahu kedue wiri abi Allah ora gawe anak angkat itu dipadakno abna aku ing anak sira kabeh hakikatan mah ora iso misalnya anak angkat kok berhukum sama persis dengan anak kandung raiso. Dari kum temong kono kabeh kaulukum pengucap sira kabeh di afa itu melan cangkem sira kabeh.
Yahudi tegese Yahudi wal munafikin lan munafikin. Kalau pada komentar sopong Yahudi lan orang munafik. Lama tazawaja semangsa ini kai sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kai Zainab kai Zainab. Binta Jahsyan kang dadi anake Jahs. Allah dikang kanat kang ana sapa Zainab iku tah imra'ata Zaid bin Harisah tahu dadi bojone Zaid bin Harisah. Allah dikang taban kang ngangkat anak hu ing Zaid sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau padha ngucap sapa Yahudi lan orang munafik ngene. Kamane kan ngene Zaid bin Harisah niku riyen dipek anak angkat Kanjeng Nabi sampai keceluke Zaid bin Muhammad. Iki keceluke napa Zaid bin Muhammad. Terus Zaid itu di bojo jenenge Zainab. Nah berhubung Zainab iku bojone Zaid dianggap mantune Kanjeng. Bareng Nabi nikahi Zainab dikomentari Muhammad nikahi mantune. Napa? Muhammad nikahi mantu. Padahal Zainab iku trimo bojo saka anak lah sing haram tenan kan ngerabi bojone anak kan. Jadi kados kula misalnya kan gak mulai nikahi bojone Hasan, iku anak kan. Tapi anak angkat angsa. Mane ning Quran disebut wahalailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Kowe iku haram nikahi cah wedok sing dadi bojone anak kandung. Napa? Wahalailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Terus begini. Kalau pada komentar sapa wong Yahudi lan wong munafik tazawaja ngamini sapa Muhammadun Muhammad imra'at tabnihi ing bojone anake Muhammad. Padahal hakikate ora anake Kanjeng Nabi tapi anak angkate Kanjeng Nabi. Berarti secara nasab ada enggak hubungannya Zaid dengan Kanjeng Nabi? Enggak ada. Berarti bojone Zaid ya enggak ada hubungan nasab sama sekali, hubungan musyawarah ya enggak ada. Berarti hakikate Zainab wong liya total lopo mantu? Wong liya total. Paham ya? Fa'adzaba mongko gorohno hum ing Yahudi lan munafik sapa wa ta'ala dzalika ing kono-kono kabeh. Wa wa ta'ala yaqulu dawu sapa ta'ala al-haqqa ing dawu sing hak. Dzalika ing dalam babakan mengkono-mengkono anak angkat lan dihar. Maksudnya fi dzihar lan naqafit tabani. Maksudnya dzihar ya dibatalo ora setingkat tolak, tabani ya dibatalo enggak setingkat anak kan. Mane hati-hati ge, pokoke kula bolak-balik matur, anak angkat iku hati-hati. Mergo ana hukum rane kathok. Kula bolak-balik matur. Misale kula mek anak angkat cah wedok utawa cah lanang. Terus diarani misale Sri binti Bahak. Bareng cah iku gedhe roe binti aku. Ape salat salim mbek aku. Ya kan tetap saya tidak mahram sama sekali. Dia sholat saja pede karena ngira saya bapaknya. Padahal setelah pegang saya itu artinya pegang orang lain apa pegang bapaknya? Berarti wudunya batal. Bahaya sekali. Jadi ini bukan urusan sama misalnya anak angkat saya itu lanang. Ape sholat umur balik salim di bojoku. Batal gak? Batal. Dia kira gak batal karena taunya dia anaknya saya dan itu ibu. Makanya Islam itu melarang sekali anak angkat. Anak angkat yang gak dinisbatkan ke bapak aslinya, guys. Kecuali gue ngadopsi sebatas sayang, no? Misalnya gue ngeranti anak, tapi gue arani iki anak iku tak rumah, tapi jangan sampai nasab itu disilakan Sri binti, nggak boleh, tetap harus pakai nisbat bapaknya yang asli. Jadi utuhum li abaihim wa aksatu indahu, harus status ke bapak asli. Ojo wong koyo wong, lah nak tak omongi kok tersinggung, ora usah itu hukumnya pangeran mesti luwih mas. Nah, saya kudu yakin, ainul yakin, hakul yakin, aku pengiran luwih napa? Mulane kulo keras sekali. Masalah hukum-hukum tadi, misalnya itu potensi masalah batal wudu, belum potensi nak cai kirano ngongkone anakku nanti nikah sama adiknya, karena adiknya agak kumpul. Kulo nanti diceritani santri kulo Bojonegoro. Setelah saya fatwa seperti ini, ada anak kecil itu lelaki, dipek anak angkat di Jakarta. Sudah di Jakarta dengan nasab Jakarta, pakai bapak Jakarta. Suatu saat saya kuliah pacaran ke Bojonegoro. Untung diselamatkan pangeran. Ketika lamaran ke Jakarta yang ngantarkan Pak D-nya. Pak D-nya kagetnya bukan main. Ternyata di rumah yang dulu dia ngantarkan kakaknya. Duduk rumah dia, wah sampu kenal. Koyok aku tahu Rene. Ternyata dia ingat ketika ngantarkan kakaknya diangkat orang itu. Ternyata kakak kandung pacaran. Gara-gara dia pakai nasab Jakarta. Dia pacaran taunya ya cah Bojonegoro pacaran Jakarta. Coba. Andai kan tuh sampai kawin kan.
Itu di masalah kawin ya ekstrim. Di masalah sholat juga. Coba anak itu sudah akil balik, bertahun-tahun dia kalau mau ke masjid salim, ya enggak? Coba, padahal tidak mahram kan? Paham ya? Makanya kenapa Islam tegas kalau memanggil anak angkat sekalipun ya ud'uhum li'abaihim, harus dipanggil sesuai nasab bapaknya. Karena ini terkait hukum apa? Wudu, hukum apa nih? Nikah. Kadang-kadang kita alasannya mau melangkau, gua anak gede tak kandani, saya tersinggung. Tidak usah begitu, hukumnya apa pasti yang terbaik. Kalau masalah faraid, lidah kari besuhadilun saya itu dilatih. Saya itu mulai kecil tasbih anak saya sama Hasan tak latih. Ketika Hasan takjak umrah misalnya, kamu perempuan, kamu harus ridho karena Hasan itu yang calon ganti bapak harus warna nabi. Ya Pak Sari itu. Memang Hasan harus dapat lebih banyak karena tanggung jawabnya harus dilatih mulai kecil. Sehingga nanti kalau secara warisan itu perempuan kalah banyak dengan lelaki, dia terlatih ridho. Jadi hukumnya Allah lidzakari mislu hadzil. Enggak usah kayak sekarang emansipasi. Kesamaan gender begitu itu sangat. Lagi pula sekarang logikanya saja. Kalau Hasan dapat warisan 2, anak saya perempuan 1, Hasan nanti punya istri ya, menanggung istrinya. Kan pas. Nanti ketemu 3. Berarti Hasan bawa 2, istrinya bawa 1, 3. Sama anak saya yang perempuan dapat 1, dia dapat suami yang mendapat 2. Ada kan sama-sama hukum Islam kan nggak ada masalah. Problemnya wong do goblok bareng-bareng. Mikir ora iso. Paham? Itu satu. Kedua, apa ada jaminan anak sing nggawa warisan akeh gak mlete mbek bojone ora nggawa apa-apa mletene ra karuan? Saiki misale cawe itu diwarisi padha mbek sing lanang rabi. Oh, bal-balan sing lanang. Ora nggawa apa-apa mletene ngono apa meneh. Lah iso wae sirine omong itu sebagai sithik ku ben gak kumo luhur. Is pokoknya kita la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridotam inabu. Dadi Allah wis pirsa nak faraid wae digugat wong akeh wis pirsa mangsamu perlu kandhani. Ada saiki di seminar, oh ini zaman berbeda emansipasi. Oke ini harus kita tinggalkan. Rumang samu Allah rapi. So pertama Quran faraid turun Allah ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Wis faraid wis ngene iki kowe ora roh di sing Mas. Aku itu pangeran, aliman hakim masing lebih. Mau ninggil kok ora gelem. Ono emansipasi, kesamaan gender. Lah rumang samu kesamaan gender sing ngomong wong barat. Wong barat tenang ae lanang wedok kumpul berburu macake padha celanane, padha macone. Lanang wedok nganti rono bedane. Lah mereka berpikir gitu kan adate ngono sing wedok celananan, sing wedok katokan ceklak, sing lanang katokan ceklak. Kene gak zaman nenek moyang kita awame sing wedok kembenan. Wes macake ra padha mek sing ana. Nak goblok kok jajak-jajak. Goblok dhewe wis ngel-ngel wong akeh malah kok. Jajak. Aneh-aneh. Jadi pikiran wis pirsa mulane ning faraid nganti Allah ngendikan liza karim salatun san fa inna lisan fokus nata ini falahuna sama tarako ing karat wahidatan falahan proses sampai ditutup la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kamu itu tidak tahu mana sih yang lebih manfaat bagi kamu. Kita sendiri tidak pernah tahu yang lebih masuk. Lah anak podo-podo raro samina. Makanya saya mulai kecil anak saya itu tak latih. Sampai sekarang masih tak latih. Loh soal saya nanti misalnya kasih seorang bapak lebih sayang anak wedok, ya enggak apa-apa. Sale tak wedok sering dikono dolanan. Wong tak hitung biayanya itu podo. Anakku kan lanang kan gak seneng dolanan. 5.000 ya seneng, wis pokoke calane. Cek wedok, sampeyan warisane sithik boleh cuma iku larang. Lah kalune larang, gelage larang. Mbok dolanane yo larang, klambine yo larang. Anak kula larang tukang klambi ning pasar wis oke. Tenang wis oke larang. Nah wedok tukangane boten purun iki. Terbaru terkini. Mbok itu kok padha. Lah misale cilike wis karo gedene warisane padha kan gak. Lah opo eling kabeh, lah wong-wong sing pakar-pakar mosok tau eling. Allah kan sing pirsa mulai cilik. Mulane Allah wis pirsa nak faraid itu digugat iki. Mulane ngendikan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum. Nah, aku iku ora roh lan ora bakal roh ndi sing paling man. Mulane sebenarnya apa samina. Wah. Oh, menurut aku.
Nurut pangeran inane nang ndi? Nurut zat sing duwe langit. Anak nurut padha manusane ngono ta. Allah dikang tabanau kang anak angkat bu ing ladi sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu tazawwaja Muhammadin imra'atan. Fa idza kama konggorohno dume wong akeh sapa wa ta'ala wa ta'ala fi dzalika ing dalam ngono-ngono tabani lan napa dihar fi hukmit tolak ya dadi rujuke fi dzalika fi tabani lan dihar fi hukmit tolak wa ta'ala ya guru dawu sapa wa ta'ala al-haqqa ing dawu sing hak fi dzalika ing dalam ngono-ngono tabani nah mboten nggih fa'ad dzabama fi dzalik ing dalam mengkono-mengkono tabani lan darani dihar fi hukmit tolak wa ta'ala ya guru dawu sapa ta'ala al-haqqa ing hak fi dzalika ing dalam ibtali tabani lan ibtali zihar bi hukmi tolak. Manane Allah mengatakan hak apa? Membatalkan hukum anak angkat setingkat anak hakikat dan membatalkan hukum zihar setingkat tolak. Nama setingkat tolak. Wa wa ta'ala yadinu juna sapa ta'ala asabila ing dalan asabila hakik di dalam hak. Ini kalau waca ini sak paket berarti. Lakin utuhum tetapi ning undang sira kabeh hum ing anak angkat mbok undang li abaihim kesesuai nasab bapak asline anak angkat. Kalau kamu manggil anak angkat ya dengan status bapaknya yang semestinya. Jangan kamu sebagai pengangkat. Nanti kerancu kacau hukum Islamnya kan. Ini jelas ya utuhum li abaihim. Huwa utawi doa li abaihim huwa utawi nida li abaihim manggil dengan nama bapaknya iku aksatu luwe adil adil diksi luwe adil indah wa ilmu. Saiki fa'ilam ta'lamu mongko lamun ora ngerti sira kabeh abahum ing bapake mereka. Misalnya kamu temukan di jalan, kowe ora roh bapake sapa. Fa'ifan itu mongko panggil seduluran sira kabeh fiti ini dalam agama wa mawalikum lan ngomong sing mbok rumat sira kabeh. Anggap ae banu amikum. Jadi gampangane ngene. Ana anak ditemokno ning dalan, bapake ndak diketahui, mbok rumat nganti gedhe. Yo late wae, cung kowe nak ngundang aku lek wae yo. Pokoke aja muni bapak nak ngundang aku lek utawa man. Butuh itu supaya dia tahu kalau itu tidak bapak, karena efeknya kalau dia ke bapak, dia nanti salaman sama istri kamu pas mau sholat batal kalau dia lelaki, kalau dia perempuan saling sama kamu panjang lah panjang, pokoknya dengan panggilan yang dia tahu kalau itu udah bapaknya asli. Kalau nggak diketahui bapaknya asli, manggil kamu ya fa'ikhwanukum fiddin wa mawalikum, misalnya dianggap banu amikum. Banu amikum berarti apa? Cara Jawa ngundang apa? Le teman. Selama ini kita kan ya gitu kan. Toko-toko pulau itu raponaan pulau kabeh, agar ngundang mulai tua. Le. Ya susah ya pun. Dan selama ini kan kita sudah melakukan gitu. Wono cak wayu menarik, ngundang Mustafa ya le. Gak mungkin ponakane Mustafa. Mosok cak ayu ngono ponakane. Mesti aku ya ora ikhlas. Lah tapi ya umume ngono agar setua ya. Kok misalnya Rukin Ismanan, bah, semuanya itu apa terus putulin? Kan enggak. Lalu Quran saking kepinginnya konsisten yang hukum, pokoknya nisbat nih asli. Nah bapak asli sudah diketahui, anggap baik banu am, ini cara Jawa udah tak de. Pokoknya dengan panggilan yang dia supaya tahu dan yakin itu tidak bapak asli. Nah soal tuh, tapi kok tersinggung rade bapak. Tetap hukumnya Allah asal kita sayang. Dan kasih sayang kita ada rubah, tetap dia nyaman saja. Apa kok di rumah majikan ini Jakarta tetap nyaman. Angger majikannya apa sih di rumah kan nyaman. Tanpa kita harus memanggil bapak, mungkin bos. Kan banyak misalnya orang hidup di Jakarta melok majikannya, dia manggil ya bos atau tuan. Dia kerasan karena apa? Majikannya artinya untuk supaya anak ini nyaman kan nggak perlu mengorbankan status kon manggil bapak. Paham maksudnya? Paham ya? Awas orang paham. Tapi ya mau arah paham terus dia mau ambilkan lah. Ini jelas aturan ini. Ud'uhum li abaihim wa aqsatu indallah. Fa illam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Mawalikum misalnya banu amikum. Misalnya dicelok anaknya paman. Misalnya jak cilik ini gitu. Fatuhum bima datil ikhwan bi antaku lahu ya akhi masalah. Banu amikum tafsirun mabani lakum jumlah Ibnu Ambal mana di dalam ta'rifu nasabah sasin wa aratum khitu faqulu lahu yabna ammi masalah. Jadi misalnya ngeten nggih, kula mek anak angkat, enggak tahu bapake. Nggih enggak tahu. Ya sudah, aku nyelok aku ben paman utawa le. Anak-anakku ngundang yabna akhi to ya akhi. Mergo nak muni dulurku iku ora mesti sebapak.
Mergo kabeh sedulur agama fa ikhwanukum fiddin. Tapi sementing bapak ini selesai, asal bapak selesai liyane gak mengikat. Lho iya to nggih, misale kowe ndek anak angkat, ngundang kowe wis paman to lek. Engko anakmu kandung ngundang adikku wis gak masalah mergo pokoke kan bapak, paham ya? Mulane dawuh Allah Taala undang fa ikhwanukum fiddin wa mawali. Misale istilah disebut banu amikum, anake paman. Nah, biasanya kowe nak undang anake paman, lek kan? Atau akhi anak dulur ini. Pokoknya sing bangsa ngono. Pokoknya apa saja lah, yang penting panggilan yang memastikan itu tidak ada hubungan nasab. Wali salah orang iku alaikum ngatasi sira kabeh apa junahun dosa. Fi mandel perkara asta tukang salah sira kabeh di iklan ma fi dalika ing dalem kono kabeh. Manane fitiah tadi asal zaman dhisik. Aku ora apa-apa, zaman dhisik. Tapi walakin fi mata ini dalam perkara tak amadat kang diarep kudu hukum hati-hati sira kabeh. Fi ing dalem ma wa huwa utawi mata amat dadi badan nah. Wis sing wis kliwat ya wis tak sepuro dawuh pangeran, tapi saiki aja baleni wong saiki wis tak larang. Mulane kula suwun sing ngaji teng mriki tak ana wong mek anak angkat, nak sampean keluarga tak tangga wis dikandani api-apian. Nah iso dilatih tetap kenal nasab aslinya. Misalnya kepeksa kadung manggil bapak, tetap ditunjukkan bapak aslinya. Sampai dia tahu betul kalau itu tidak bapak. Paham ya? Pokoknya ini jelas ya. Allah memaafkan dulu-dulu sebelum kamu tahu dan sebelum saya larang. Tapi sekarang nggak boleh karena sudah ada larangan disebut walakin mata amadat qulubukum fihi wa huwa badan. Nah, iki bab sause dilarang ya aja lakoni meneh. Wa kana lan ana sapa apa ghafurun akeh nyepurane. Nya akeh nyepurane. Lima maring perkara kana kang ana apa manungsa iku sange puncak sira kabeh qoblana sedurunge penyegaran. Rohiman tur ate welase bikum lan sira kabeh fidalika ing dalem kono badan.